Mending apa tuh ngono kuwi? Ora, bisa ning Mas Ayu. Aku pengen itu, Mas. Pengen, yo. Ih, ngapa tuh, Mas? Jadi pengen. Pengen apa? Pijet toh. Hah? Ayo, Iya, aku kira pengen pijet yo, Mas. pengen apa? Pengen tuku sesuatu. Lah ya sesuatu niki lho apa? Anu, Oh, mau ngono anu. sandal jepit tok. Kubah to, Pak? Ya ben kita resik to, Dot. Lah, opo bar midak telek? Tidak telek ki ora sandale. Terus Sikile. kok sing dikubah sandale? Lah aku bar tidak telek terus nganggo sandal lho, Le. Ngapa, Le? Bingung, Pak. Kok bingung ki ngopo? Kan penjelasanku wis jelas toh. Loh, masa ora paham? Mas, aku pengen tuku lambi bayi iki. Ora apik, Dik. Ora apik piye to, Mas? Wong awake dhewe iki tuku lho, ora nyolong lho. Iya, ning ora ilok ya diomongi kok. Relok ngopo to? Wis pokoke ora apik. Lah iya, rapi ngopo? Jelasno. Aku iki ora eling karo ngendikane wong-wong tuwa mbiyen to, Dik. Nek ngono kuwi ya ora ilok. Lah iya ora ilok sing kepiye kan sampean ora iso jelaske to, Mas. Lek ora gelem, aku tak ngejak ibu wae tukune. Ya ora no, ora nganti diunek-unekke kowe. Dadi to, Le, Pak Bugang kuwi mlaku. Terus ngidak telek. Lah terus guys, sandal ngono lho. Lah sadurunge midak telek, sandale tinggi. Ora no. Terus Tak cangking. Loh, bingung meneh. Ngene lho. Sandale tak cangking ini. Le. lah kok sandale dikumbah? Loh, kan gupak telek to, Le. Kok saged? Aduh, ngene lho. Pak Bugang kan kok kene. Mlaku, sandale dicangking ngene iki. Terus mlaku, telemak, tekan kene. Paham? Paham. Lah terus Pak Bugang ngijak telek, mak plenyak. Sandal selehke, terus digawe. Wes paham? Walah, paham. Nah, ngono lho. Senengan ki tipe wong ribet nggih, Pak. Kok iso ribet lho? Kan timbange ngubah sandal to, Pak. Mending kan ujik mawon to, Pak. Dine sikile resik, sandale ora kupak telek. Oh iya ya. Lah kowe iki Cek, ini jopo ta, Dul? Lah lawange wis dikunci kok, Bu. Oh alah iya, Ding. Bu, Ngopo? Mas Maman iku lho, Bu. Ngopo meneh? Mas Maman ngangelke tenan kok. Lah ya ngopo? Masuk kula pengen sesuatu ya buat dituruti lho, Bu. Lah kowe iki pengen apa to, Dul? Anu, Bu. Oh, mungkin Momon kuwi lagi kesel, Nduk. Kan mboten suwe to, Bu. Ora suwe ya. Nek awake lagi kesel, kuwi ora penak. Mboten penak pripun to, Bu? Anu ki lak anu to, Apa to, Bu? pijet to. Sanes pijet, Bu. Lah, Anu. Weh, Bapak gedawan wis rawuh. Kedawan ki apa molor ngono apa piye, Gang? Gedawan Pak Kliwon. Aku bali mau esuk. Pripun? Acarane rame to, Pak? Ya rame to acara mantenan. Wah, ngangge undel-undel ngoten. Lah apa kene iki Jakarta kok nganggo ndel-ndel barang. Wah, yen ngoten mboten gayeng. Lah nek nganggo ndel-ndel iku pun jamin gayeng. Lah ngen TV niku nyatane nggih gayeng lho, Pak. Wingi iki ya acarane gayeng lho, Gang. Ah, mboten percaya to, Pak.
Wong kula wae ora ngerti lho. Jane iki ora pati penting lho. Ngopo dadak tak wangsuli barang. Ya, Bang. Kendien nganti saiki kok panggah ngono wae. Ih, Pak, kula wau bar ngidak telek. Ayo wis kono-kono ngalih. Dijak karmu ora karmu. Ora kena ya, Dul. Ngono kuwi yang sare ora apik. Boten apik pripun to, Bu? Awak dhewe kan ora ngerti. Anakmu ki laire lanang apa wedok. Lah kan pun di USG to, Bu. Dateng USG niku pun pencetha. Bakale metu napa? USG kuwi lak gaweane menungsa to, Dul. Mulane aja ndisiki kersaning Gusti. Walah, Bu. Kowe iki nek dikandani mbok aja ngeyel. Nggih pun. Sing sabar to. Engko nek 8 sasi kuwi arep tuku apa-apa entuk. Kula nuwun. Nduk, Rene. Loh. Ajeng ten pundi, Bu? Ibu tak nemburu sik sedilit ya. Wah. Kowe teko, Ibu langsung kebelet to, Min. Le. Piye, Mas? Wah. Sombongmu ra omong saiki. Apa to? Mlaku nrunyur ya tanpa ngaru-aruhi wong blas. Engko nek aku ngurusi sampean ndak dikira ganggu sampean. Guyu. Ora kowe ki men ndi? Biasa no. Info. Info. Bahasa apa info iki? Nek sampean ora mudeng basa saiki rasah melu-melu. Walah gayamu Jojo. Ngopo? Gak bahaya ta? Terus mesti ora ngaru-aruhi. Lah Mas Momon ning ndi to? Kok kowe goleki Mas Momon to, Min? Loh, bukannya aku ki goleki Mas Momon. Lah nyatane lho. Alah. Aku ki mau semelang. Nek kowe ora bareng karo Mas Momon ki lagi huru-hara. Ora, Min. Mas Momon lagi ning omah. Lah kok ora mbok jak rene? Lagi anyel lah karo dhek. Loh, berarti lagi huru-hara. Lah mosok aku njaluk sesuatu ya ora dituruti lho. Ibu njaluk apa toh? Ayo tak cek yo. Ning ndi? Wis to ayo Jang. Loh, bocah-bocah iki do nang ndi to? Lagi ditinggal sedelok mah do lunga. Jo, Piye, Mbak? Kok tumben sombong men to? Apa to? Biasane luruh-luruh kok. Kok nek aku ngurusi sampean diarani rese. Arep ning ndi to? Info. Info ya apa? Nek ora ngerti basa saiki rasa kudu ngerti, Mbak. Sampean wis abot malah tambah kabotan. Oh, ngatur ora tak ndek Jojo. Apa lagi? Nuwun sewu, Mas Momon. Nggih, jeledet to iki. Lagi nyantai to, Mas. Heeh, lah meh ngopo ya? Mau nyantai iki berarti tandane wong sing wis sukses ya, Mas. Lho. Ayo kenang. Nah, cek padha no. Cek rekoso. Koso piye to? Genah saiki sukses banget no kok. Yo, Mas, tak akoni. Aku ni piye? Sampean pancen sukses. Aku guru bekas sombong. Sukses dadi pengangguran. Loh, Dek.
Iki kok ngeyel men, Dek. Aku ki serius lho. Apa toh, Mas? Kowe tuku karo sapa? Karo Mimin. Mesti bumu ya ora ngolehke kowe tuku klambi bayi. Kowe iki lagi meteng lho, Dik. Nek dikandani iki mbok ora ngeyel. Aku kira ngeyel yo, Mas. Iki lagi ngidam sing pengen ki bayine. Nek ngene iki sing pengen ora bayine ning mboke. Bawang. Lah wong apa? Aku ngarang kowe mergo aku gak ngetrike kowe ora. Ning mergo enek sebabe, Dik. Tuku klambi bayi nek durung lahir bayine iki ra etuk, ora ilok. Aku ki ngeman kowe, Dik. Terus sing tak emani ora nggur kowe. Ning yo karo bayiku barang. Bu, ajeng tindak pundi? Ajeng nyekar, Pak. Tenggene swargi mamene Pandra. Enggih. Mbok bareng, Bu. Lah mbok nggih. Sik nggih, kula tak salin dilit. Nggih, kula enteni teng mriki nggih. Weh, Madam Siti. Apa? Kok cantik men. Kowe lagi nyadar to nek aku ki cantik. Ajeng tindak pundi, Madam? Arep nyekar dik mami ki. Nyekar teng mriki. Lah wong aku ngenteni Pak Kliwon lho. Lah Pak Kliwon apa ajeng nyekar yen? Anane aku ngenteni nang kene. Pak Kliwon luar bareng nyekar. Lah kowe arep melu apa piye? Oh, ampun mengke kula tak usul nyekar mriko. Gang. Rene sik. Napa ta, Bu? Madam ki apa to? Madam niku istilah petugas. Petugas apa? Petugas madam kebakaran. Oh lah, cahedan. Sing edan sinten, Bu? Nika lho, Pak. Bugang nika lho, Pak. Enggak, Bu. Nggih, monggo, Pak. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Orang ira ya, Bu. Wis masih sasi. Nggih, Pak. Swarga langgeng ya, Dik.